Kabeh bocah-bocah padegan, bocah-bocah nakal saking kapatakan. Ayo, gasik kira kumpul ya. Maju ning kabeh bocah nakal lan bocah padegan, kairing kelawan rampak bendrongan ya. Ayo kumpul sira ya. Meram-meram ya suarane, sedaya sami kumpul, sedaya sami nyaksini. Rame-rame gamelane bina remaja indah. Masuk nakir sore nakir, bapak kunci bapak mayon sing ditakir. Juni dingin minangkane penelitian babuyut keli. Mimi aja cari ni sing duwe duo Sri Kandi. Nok cari ni sarang nok cin sebapak judi ni kedi. Aye genok sing duwe 925. Dapani kedi, mame hai kali kedi, acara di selawasi. Alun-alun Kaliwaton, mama era tegaul, panitia mbak buyut keli dewe. Bagin alun kulane siasal kelakon, Kang Junedi asal kelakon. Sesepuh mbak buyut kali ini kedi, minangkane bapak darpa, wong larangan deh.